mijil saking SMP 8 Kutha Kediri. Nggih, kleresan Ibu Erna Ningsih menika kepala sekolah wonten SMP 8 Kutha Kediri. Namung sakmenika sampun purna tugas. Lah maringi kesempatan dumateng lare-lare SMP 8 kapure nggayengaken wontenipun tasyakuran ing dalu menika. Pramila ngaturaken matur nuwun dumateng Bapak Supardi dalasan Ibu Erna Ningsih. Langkung-langkung dumateng Ki Anom Dwijo Kangko dalasan Guru Dwijo Laras Indonesia. Sakan-sakanipun menika lare-lare dadi nggih niku nggih kelas 1, kelas 7, enten sing kelas 8. Sindene nggih bocah-bocah masang hidup mawon kuwalik nggih. Dadi ngeten iki mboten napa-napa tujune kaya mura salon kabeh.